Saderengipun matur gunging manuwun Mas Farid rawuhipun ingkang hadir-derek amirsani lan ugi nyengkuyung cipta budaya wonten ing dalu punika wonten lapangan penjaraan Bale Seju. Ayo kanca-kanca banaran matur nuwun rawuhipun. Kanca-kanca budaya iki lho Srikandine cipta. Iki sapa? Sapa to iki Capun? Yang sudah lama kita nanti kedatangannya Adik Capun yang semakin lama semakin gemoy. Dan juga ada Adik Tiar. Dan juga ada Keza. Ayo dong Bun, Capun eseme. Suwe ora jamu pisan cetok Capun malah. Iki Capun lho Mas yo. Ho. Ayo. Keri iki sapa man wae? Ya iki seneng guyon sing jenenge Susi. Silvi, sayangan lawas kabeh iki lho. Nduk Silvi. Yo. Kowe ora ketemu lali ya. Ya iki lho. Wah. Turangga horek. Iya om. Nah, lah dalah. Yo. Ah, ho. Cipta budaya. Tiar lan uga Kaisa sing ati-ati ya, Nduk. Ayo dong, hop, wah, hey, yo, hop, ya, yo, Yo. Nah, ayo. Monggo katuran pinarak Mas Farid. Dasaraken putra wayah cipta budaya. Srikandi sing gandes lan uga luwes sak solahe. Yo.
Oh, hoplas. Hop. Sarangan Cipto Budoyo, konco-konco jaran matur nuwun. Katuran pinara ingkang sejeso. Ha-e. Ho-a. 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 Monggo-monggo pinarak masih kok gendut konco-konco ting ati budaya diundang gundang. Matur kepanuwun Dik Pandu. Hey. Lelo lelo lelo. Hoa hoa hoa. Ha eh. Ha ha. Ha ho. Hoa. Ha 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 ha. Ya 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 ya. Ya ya.
Budaya matur sembah nuwun Dik Susi. Halima, halima. Tanpa mikir ya kene rasa keroncongan. Montar wetenge rasa kisian saya kepingin bae nikmate saka pate gawang-gawang lendrang tarike tempe sawur sambel randingan nasi teli tumbang ulup godhong ngates lembaran dipangan esuk matuk memangan nasi ngantuk dipangan legi nyeni saka pate murah meriah. So op hae hoa hae hoa oh ayo padha sing ati-ati Sri Kanti Putri Cipta Budaya panggas penting oh ayo ayo nduk kena sing ati-ati sesarangan tiar yo Silvi aku mengerangi ora nyotol yen sampean iki mau bakal tekan ana kene ayo wah yo sing ati-ati sesarangan kapun yo ngger oh Iya mas. Hae hoa Hae ayo lo mas selamat mas
Hae. Yuk, yuk. Hao. Hae. E-o. Hao. E-o. Hae. E-o. Hao. E-o. Hae. Ya-e. Hao. Ayo manten-mantenan iki. Heeh. Lo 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 le. Aja nggodha. Ayo. Lantul-lantul Kepriye nasabmu? Aku berawan ra gampang-gampangan. Jual jawin ra atur-aturan. Lopo-lopo anggep wong murah-murahan. Apa sing nganggep wong murah-murahan. Aku iki mung kanca-kanca wae. Syukur bagi mung gelem-geleman. Dibacutke bakku kawin-kawinan. Ayo. Ya Mas, iki lho sampun iki lho. Ya Mas. Iya, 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 iya. Ala katir, yo. Ora kepriye? Elah jalan, jalannya betul-betulan. Kalau marah kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku ndak coba-coba. Apalagi berpikir kawin-kawin. Aku cinta karena suci-sucian. Semoga bisa terus ayo malah gelut iki ono Silvi, iki ono dapur. Iki mah aku meh lali iki. Tak pikir lek susi. Hey, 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 hey. aja nggodha Yo, ho ho. Kepriye? Ayo, ayo, ayo. Apa sing nganggep wong aku iki mung kanca-kancan. Iya, tukur bagi jur gelem-geleman. Tadi bacutke terus pacar-pacaran. Asik penak ta. Ayo Pun, bawangnya Pun, sikat. Ho. Tapi jangan tangannya Ora, ora, aku ora keluyuran. nanti
tulen yen marang kelihatan bener-beneran kalau gitu aku ndak coba-coba apalagi berpikir kawin-kawinan aku cinta karena sudi-sudian kok gak bisa terus kawin-kawinan kok gak bisa terus kawin-kawinan dang tak lek Nggih matur sembah nuwun. Meskipun wonten dalu menika wonten Mas Farid dan juga kawan-kawan ingkang derek-derek amirsani Cipta Budaya dalu menika. Ae. Ayo nduk, sing ati-ati yo. Makarya sesarengan kalian kesah. Iki mau uga ana bayangane sing wis suwe ora kepethuk. Ana nduk Silvi karo ana nduk Capun. Susi nek guri kae. Susi. Halimau